Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah-bocah, dino iki awakmu arep sinau kade 4.1, yaiku nulis lan maca geguritan. Waktu ngenani apa kui geguritan lan jenis-jenis geguritan wis disinauni waktu piwulangan KD 3.1 ya. Dadi dina iki awakmu arep sinaune carane nulis lan maca geguritan dalah nulis geguritan nganggo aksara Jawa. Nah, carane nulis geguritan kui sing pertama langkae yaiku kudu ngeling-eling salah sijining pengalaman kang tau dialami. Dadi intine awakmu dikon goleti peristiwa utawa pengalaman pribadi ya. Dadi ora perlu dadak awakmu mikir ya utawa ngarang ya, tapi pengalamanmu dhewe apa sing nabet jroning ati alias pengalaman yang berkesan ya. Bisa sing nyenengake, bisa sing nyedihake ya. Terus sing nomor loro, milih salah sijining pengalaman sing tau dialami kasebut sing tentune sing nabet jroning ati ya. Pilih salah siji wae. Misale pernah kedaden apa duite ilang ya. Lah duite ilang kuwi mau bisa dadi apa tema ya, istilahnya sing nomor loro kuwi, langkah sing nomor loro kuwi awakmu dikon milih tema. Sing nomor telu kuwi nentuake diksi utawa pilihan tembang kang duweni teges utawa duweni makna padha karo bab kang arep digawe geguritan. Dadi awakmu di milih tembung-tembung sing pas ya. Biasane nganggo makna konotasi, nganggo majas ya. Utawa nganggo liyane sing bisa gawe apeting geguritan bekas mau ya. Sing nomor 4, wiwit nulis larik geguritan ada dasar pilihan tembung kang pas ya. Iki maksudnya awakmu dikon mulai nulis baris geguritan. Sing nomor 5, lan nyunting geguritan kang wis ditulis mau utawa tulisan wong liya supaya dadi geguritan kang pas lan apik. Dadi sing tulisan-tulisan sa baris-baris kuwi mau dipilah-pilih, dikurangi menawa keluihan, terus ditambahi menawa kurang ya. Nek kurang apik diapik-apik lah kuwi langkah sing nomor 5. Terus nah apa wae sing kudu digatekake menawa arep maca geguritan ya. Bab sing kudu digatekake ing maca geguritan kuwi ana 4. Sing pertama yaiku wirama utawa iramane. Iramane kuwi kudu digatekake nalika maca geguritan. Umpamane kuwi banter, alon, cetha utawa samar lan sapanunggalane ya. Dadi nek butuh suara banter ya banter. Rosa ya, suarane seru. Nek butuh sing lagi sedih ya suarane kudu sing alon. Kaya ngoten ya. Terus nalika maca geguritan sing surasane semangat ya kudu suarane sora, seru. Beda nalika maca geguritan sing surasane ngemu kesusahan iki kudu alon, kudu alus lan kudu melas ya. Kuwi bab wirama. Sing bab nomor 2 yaiku bab wirasa. Bab wirasa ki rasane suasana atine sing maca utawa sing nulis geguritan ya. Kuwi kudu dimangerteni, tegese utawa karepe iki kudu dimangerteni ya, supaya isine maknane iki bisa dipahami dening pamaca. Nuli anggone maca ngeterpake utawa nyelarasake karo isine geguritan.
Jadi nek lagi susah, isine ngenani susah, ya rasane susah koyo ngono nggih. Istilah liyane wirasa kuwi penjiwaan. Ya. Seneng ya penjiwaane kudu seneng wibawa getun lan sapanunggalane. Ya. Terus sing bab sing nomor 3 kuwi wiraga utawa obahing awak, yaiku aja kaku, aja kaya lagi ning upacara grup ya, lagi baris per baris kok cokoyo ngono. Luwes wae mlaku ya uga prayoga, ngobahake peranganing awak kanggo mbangun suasana. Tapi aja digawe-gawe ya. Aja malahan katon nek digawe-gawe kok ora pareng ya. Terus yang terakhir kuwi bab wicara utawa pocapan. Ucapan iki kudu jelas cetha ya nalika aksara a yo a i yo i u yo u koyo ngono. Terus wandane suku katane tembung ya kudu jelas. Ya, panyebut cecek nulise macane cecek kan artine beda. Apa wicara utawa pocapan iki kudu sing cetha. Kuwi bab sing kudu digatekake nalika maca geguritan. Ya. Terus nih kene cah awakmu yo arep nulis geguritan nganggo aksara Jawa ya. Nek wujude ke aksara Jawa ki wis disinau ni kabeh ana aksara Nglegena, aksara Wianjana, aksara Nglegena ya. Pasangan, sandangan, terus aksara angka, aksara rekan, aksara murda iki kabeh wis disinau ni waktu kelas 7 lan kelas 8 lan wingi semester 1 kelas 9 ya. Dadi dina iki awakmu arep langsung gladen gawe geguritan, teks geguritan nganggo aksara Latin terus langsung disalin nganggo aksara Jawa. Nah, waktu nulis geguritan nganggo aksara Jawa ki ana tanda-tanda khusus sing beda karo tanda wacan sing biasa dinggo waktu awakmu nulis nulis apa gancaran ya. Utawa karangan paragraf ana ning aksara Jawa kuwi beda. Nek sing gancaran utawa karangan biasa ya, contone cerpen ya, argumentasi, deskripsi, persuasi, narasi sing biasa kae ya surat. Kuwi biasane nek awal paragraf kan nganggo podo adek-adek ya. Tapi nek nulis geguritan ki ora nganggo podo adek-adek. Tapi nganggo pratandha sing wujude kaya ngene ya. Wujude kaya ngene. Sing pertama ki wujud purwapada. Purwapada ki wujude kaya ngene ya. Dadi janjane wujud ana telu pratandane ki purwapada, madyapada karo wasanapada. Wujud sing pertama karo wujud nomor loro telu ki meh padha kiwa tengene, sing beda mung bagian tengah. Ya, tengah iki sing beda. Nek purwapada kuwi tandane ning tengah ki ana aksara Nglegena ba karo pasangan ca. Ya. Terus nek madyapada kaya dene aksara apa iki murda na ya karo pasangan da terus dicokro. Terus nek wasanapada ning tengah iki kaya aksara swara i. Dadi memang nek ning Jawa nek ana aksara i iki berarti wis rampung, wis mandeg ya. Nah, fungsine nek purwapada kuwi nganggo tanda awal tembang utawa geguritan lan judul ya istilah liyan. Dadi nek awakmu panulis judul, judul kuwi mau diapit dening sing jenenge purwapada. Kiwa tengene judul diwene purwapada. Simbole kaya ngene ya. Terus nek madyapada kuwi tanda bait anyar, paragraf anyar. Jadi paragraf pertama, nek paragraf telu ya berarti paragraf siji sak durunge awal paragraf siji karo akhir paragraf siji kudu ana madyapada. Yen awakmu padha loro ya. Ya awal padha lorone diwenehi padha madyapada. Akhir padha loro ya dipungkasi madyapada. Ya. Terus sing nomor 3 kuwi wasanapada, fungsine nganggo tanda akhir tembang utawa geguritan utawa padha terakhir. Dadi misale yen awakmu gawe geguritane iki telung padha, telung paragraf, ya berarti paragraf sing nomor 3 diawali wasanapada. Mergo wis pungkasan, wis terakhir.
ya terus diakhiri mat wasono foto meneh. Arti jan-jane telung tanda iki ngapit foto ya. Contoh contoh kuwi ning iki ana geguritan ya. Apa judule? Judule apa? Iya, judule kuwi Durma. Nah, bisane kok judule ngerti Durma. Aja jawabane mergo tulisane paling dhuwur ya, dudu kaya ngono. Bisane diarani judul mergo nah iki diapit dening Purwapada. Gandeng diapit dening Purwapada, kiwa tengene Purwapada, mula ning tengah-tengah iki judule alias irah-irahan alias awal geguritan. Ya. Terus ini paragraf terakhir apa paragraf paragraf terakhir apa ora? Dudu ya, mergo nek kene dudu wasana padha tapi madya padha ya. Iki madya padha ditandani aksara murdhana ya. Nek wasana padha kuwi aksara swara i. Gandeng iki berarti iki dudu wasana padha, gandeng dudu wasana padha, mula iki dudu paragraf terakhir. Bisa paragraf pertama, kaloro, katelu, sing jelas dudu paragraf terakhir ya. Nah, terus saben awal gotro ya, saben awal gotro iki kudu huruf gedhe ya. Mergo sak gotro ki berarti intine sak kalimat gandeng syarat huruf kapital ya, huruf murdo utawa swara aksara swara utawa huruf kapital sing ana ning bahasa Indonesia kuwi kan awal kalimat ya. Gandeng iki sak gotro berarti awal kalimat, otomatis awal gotro kudu nganggo huruf kapital. Nah, aksara kapital ning aksara Jawa kan aksara murdo karo aksara swara ya. Nah, ning kene iki aksara sing pertama da, nek da kan ora ana aksara murdo. Gandeng ora ana aksara murdo ya berarti nganggone aksara mlegena, aksara biasa. Mergo ora ana aksara murdo da ya. Nah, semono uga sing iki iki. Nah, iki. Iki nganggo aksara murdo, aksara murdana. Mergo na kuwi ana. Ana aksara murdane ya. Iki awal gotra nomor 5 iki ra, ra ora ana murdane ya nganggo aksara mlegena biasa. Ya. Terus iki gotra sing terakhir nganggone aksara murdo kang menika nggih kar ya ni ra ya. Terus iki apa le lestari dipungkasi titik, saben gotro dipungkasi koma ya. Gotro pertama loro telu papat lan seterusnya koma, tapi gotro sing terakhir dipungkasi padha lungsi jenenge alias titik ya. Terus dipungkasi meneh iki madya padha. Dadi madya padha kuwi ngapit padhane, terus Purwapada kuwi ngapit judule, wasana padha ya ngapit padha sing terakhir kuwi. Iki fungsine tanda wacan ana ning aksara Jawa nek nulis geguritan ya. Nah, saiki awakmu arep praktek ya, praktek iki ana geguritan, awakmu ora usah gawe geguritan dhewe, tapi arep ganti teks geguritan iki nganggo aksara Jawa. Sing apa jenenge? Absene absen ganjil, awakmu garap padha sing nomor 1, paragraf 1 ya. Terus sing absene genap kuwi nyalin aksara Jawa ne kuwi ning paragraf loro. Absensi ganjil ning paragraf 1, absen genap ning paragraf loro. Jelas, Cah?
Iki awal paragraf aja lali ya, nganggone aks huruf kapital. Nek ora nono aksara murdane, ora nono aksara suarane, ya berarti nganggone aksara nglegena biasa. Terus saben gotra dipungkasi koma, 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 koma. Judul kabeh ditulis. Berarti nek awakmu sing absen genap, berarti kan otomatis paragraf loro judule kudu tetep ditulis ya. Awal judul iki diapit dening Purwopada. Paragraf si nomor siji berarti diapit dening iya Madya Pada. Paragraf nomor loro gandeng iki mung rong paragraf, mula diapit dening wasana pada. Sadurunge nulis lamun iki ana wasana padane. Terus sawise nulis urip iki ana wasana padane. Kaya ngono ya cah ya. Nah. Kayane cukup semene. Soko Wisnen lan matur nuwun. Tak pungkasi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.